Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Amit. Iya, tapi amite ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane takok apa to? Asline kena opo to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah dedok ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay.